Siji granat dipethek aktif ditemokno ndok pelataran mburi salah siji pondok lansia ndok Kutha Madiun. Tim Cibom Satbridmob Polda Jatim langsung ditekakno gawe evakuasi barang sing iso mbebayani iku. Siji granat dipethek aktif ditemokno kletaan nang pelataran mburi pondok lansia utawa panti jompo sing ana nang Kelurahan Klegen, Kecamatan Kartoharjo, Kutha Madiun Jemuah sore wingi. Barang bebayani sing rupane koyok nanas iki asale ditemokno wong sing njaga pondok lansia tepak apene nutup pager mburi. Granat sing gedene sak gegeman tangan iku sampai ana nang kono dibedhek polahe keuruk lemah cipake pembangunan gedung pondok lansia. Temuan barang bebayani iki langsung direpotno nang pihak kepolisian. Tim Cibom Datasemen Gegana Satbrimob Polda Jatim langsung ditekakno gawe ngevakuasi granat iku. Kapolsek Kartoharjo Kompol Mujo Prajoko mbedhek granat iku sik aktif. Granat diamanno tim penjinak bom Polda Jatim nang panggon sing aman. Polisi sik nyelidiki asale granat sampai iso ana nang kono. Aika Luda, JTV.